warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi di lambang kita untuk Pak Dewi. Mak, iya. Oke, teman-teman, ini lagi ramban daun singkong. Tuh, ini ngomong siar di rejarin ini tak ngipakan wedus nih. Wis singkong-kong ni ST kae. Dek ngepang-ngepang ngono modele yo. Iki bayeme ora dirambani ngembang kabeh. Iya, terubus ne. Iki kok tak campurke ning oseng ungu mah, teman-teman. Mulane rangku ya sesuk. Aku pisan. Mencet ya. Bentar macam tapi. Mudah aman tak tadi oma? Tadi tapi enggak subur. Urung tak rabuk. Rabuk nak aku pernah tanding kandang ya. Buang kok gitu. Kuwi apa bayam-bayam nganu barang kuwi apa-apa kang kok? Bayam apa kembangan. Wingi ge di ret ke Mbak iki mbok kae ngendi arek. Lah coba linggu. Ya. Enggak ngajak diriti.
Oh iya kan enak sih an. Kiko pak perasan sih san bayam gue kena dipakan waktu sih an. Wow lah oke nih lo gini. Kini kon nganung rambani kabeh gini. Rambanan ini. Wah oke. Yung kok buan sampean kapan ngono pengen ngulop-ngulop pak? Tonggo gue ewan dan duwe kabeh. Ya wes tak apa ani. Boleh pakai sendal loh, Leh. Mbak Yuna mau neng di? Jero. Duh. Wit. Singkongnya sok gede-gede, sekoni salem berat ya. Sopur. Mbak Iti nyapu. Dek ikut rendeng kene ikut mau. Kuner ta? Apa ora nek kuner saiki? Ya golek to. Nggon aku ning sor wit gedang ngarepan ke mbuh ene apa ora ke? Heeh. Suwe ra tau diunduh yo. Iya. Jajal ketak opekane. Ketak. Lah kapan balik ni? Kapan balikmu? Ora rungu. Hubung semut aku. Awi nyale sampe video le mama tak ramben le. Iki mo rene ne jane ra janjian ya. Aku rene Mbak Iti seneng kene. Aku teri sayur kaku mang yen bening. Ki wis mamu rong. Wongi lho, kakung lho. Sumute sak embuh. Ya dadi apa ora iki? Dadi. Pokne ya dadi sono. Eh, ndak sayuran entuk pakan wedhus. Musim udan ini ki ora bingung kulupan teman-teman. Kuwi lho Kang Bayem kuwi lho Kang. Mbak Iti wingi kan ngeteri ngekek nganu golek kepakan ke. Biyo jan sampai warak wedhusku. Iya bayem-bayem ngono kuwi. Beres. Beres. Yo dingengeng kok nek pengen bening-bening. Yo maksudku beres ngan. Kuwi kok semi lho. Semi apa? Tukulan sambuh to. Yes. Oh iya sebelah kanan urung. Yes, yes. Ini apa daun singkong model ini? Jarane mau mumus suju. Kayak dine gelem kecek nang gowo. Nih, karo gowo pakan. Nah, iki diperonggoli ini kan nanti semi meneh, teman-teman. Semine apik. Guys, guys. Sak bentel. Isi ada tambahinnya apa lah Kang Ucak? Oh, lah guys, ditambahinnya. Ulop sayur. Ya, sawan nang sing duwe wedhus iki. Tukang arit. Wingi dikek Mbak Iti sak bentel lagi entek rong dino. Hingga menggorong dino ya. Balik gue balik engko. Wi dom putine sesuk. Wakeh iki pan di sayur nih enak iki sesuk. Jambe lagi. Ya, gue tak. Jamin gitu. Oke teman-teman, videonya cukup sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.